Kodai deret-deret. Boten. Tesih saya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku asa Kunci adik nampil dan desakan bocah ingkang utawi putra Nuswantoro. Amin. JNP Nyampur Sari. Ancang-ancang ini ancang-ancang barang nak aku serobat serobat kerasannya pas nih pas nih aku nak yuk penak toh suwen mas ancang-ancang barang kok yuk ancang-ancang ini sacet-sacet ngono lo aku lo bintang nih wana ngomong wedok nih wana ini mesti ancang-ancang ancang-ancang nih wadun yuk ngono iku gerusan gerusu beras-beras entang wes apa tuh pak mergawe makan yang mulai gowedi-gowedi entang gage mergawe oke. Tiki bendi mas. Bisa gawe. Gawe bisa. Tanggap enak ya penak to. Iya. Wong lanang tanggap, wong wedok tanggap. Dadi ne pas lho. Serak ngono. Nggih. Plong padha sakabehane. Ora padha beda. Padha legane. Iya. Dalam membuat nampil sang keluarga. Jika
bisa gawe, kira-kira bisa menggawe banggane wong tuane. Menapa ingkang dipun tuturaken kalian tiang sepake mesti kudune bocah iki manut karo tuturane nggih gatekake kalian. Didhawuhi ya. Digugu. Digugu. Ya ditiru. Dilakoni. Dilakoni. Dilokan lakoni, lokan lakoni. Nek keplese lho. Lokan lakoni, Pak. Lokan lakoni, lokan lakoni, lokan lakoni. Yo kan. Cepeneh. Jajal Mas jenengan, Mas. Kula mboten saged. Lho, kenapa? Kula nek kulina keplese nek ngoten niku. Ngono to. Cantale lha. Lha nggih. Bundel senengane nggih. Nggih. Bisa gawe. Gawe bisa. Aja. Nek ngene iki ya sami gumreget sedaya. Nggih, regaken swasana. Jenengan ketok rada lemes kena apa ya, Mas? Dene sinten? Panjenengan? Loh, mboten lho. Mboten. Mboten saestu. Lho, ketok rada geri deh. Dalem. Gak ding. Nek lemes panjen mergo rung jame. Ngoten. Iya. Delok tenang, tenang. Nggih. Meteng ana sing lanang. Dalem. Langgi nggih Pak nggih. Dereng jamu. Sampun dijamoni kalian Pak Napil wau. Oh nggih. Nggih. Napa bakso? Bakso wonten. Nasi wonten. Nasi yo mesti ana. Lah. Semoga kalian singaken. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mugi mawon.